Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wie weet zangal nummer las oktober, toen mijn kopie toe las oktober, wist ono parapatan onko limolas sonko raad van ministers van buitenlandse zaken van CARICOM ono in Miami, Florida. Suriname die pimpintin in papa menteri Albert Ramdin sonko kementerian buitenlandse zaken, internationale business en internationale samenwerking met lu parapatan iki. Para menteri di VNI kelonggaran supaya ngenceng ake tujuan-tujuan umum sanjuruning CARICOM. Perawatan kanggo COVID apot banget ono anggaran negara mulak nosong ke perawatan finansial tumuka umume lam tanggung jawab pribadine masyarakat. Bapak Menteri Amar Ramadhin songke Kementerian Volksgezondheid nyao si prekso marang parlemen ono dino kemis tanggal 21 Oktober tahun 2021 wis podo miwiti perawatan COVID ditambah ake paket perawatan ono ing negara Suriname. Metodologi anyar sing dipangun kanggo tarif listrik iku instrumen sing menehi sektor listrik transparan lan jamblang kanggo pribadine para lengganan. Kanggo metode iki, rakat-rakat diumumake kanthi transparan. Miturut Bapak Menteri David Abiyamovo songko Kementerian Natuurlike Hulpbronnen, ana wektune sing dhisik ora kaya mangkono. Metodologi anyar iki pakaian kanggo reorganisasi sektor listrik uga reorganisasi marang NVEBS. Yes. Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.